يا مهيمن يا سلام سلمنا والمسلمين بالنبي خير الأنام وبأم المؤمنين كلها وفي الكلام واشفعي للمذنبين Para dulur sedaya putra diulang ngaji nanging ing boten saged monggo pasrah kiai ngaji Al-Qur'an ilmu agama kanggo sangoni pati ibadallah rijalallah arithuna li ajlillah wa kulu amlana lillah asanahu bifadlillah Dewi cilik di bulan haji besok gede taki wong aji ngaji iku akeh ragade ojo eman marang sangune ojo ngaji semoyo tuwa burung karuan umurmu dawa ojo ngaji semoyo sugih durung sugih nyawa wis mulih